Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng Semarang. Bismillah sih. Sik men ditata sik kaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wong ya jenenge mangan ning nganggo kecer kok, Mas. Iya, kuwi sampean dielikke karo alam. Kok alam ngelikke aku ngopo? Sampean lak dagelan laris. Kondang. Yen para penyanyi, para bintang tamu sinden iki adate mesti nggo mic dhewe. Terus mula sampean gandeng larang ya dicucukke, nggo mic dhewe, nggo sound dhewe, genset dhewe sak segane ngono. Itu pemikiran yang tidak praktis. Kok iso? Lah wong jilih we ana kok tuku. Lah kuwi yen kualitase mic jenenge pemborosan. Wong kene wis dicepaki kok kowe tuku kuwi pemborosan. Lho apa-apa ki sing berpikir praktis, Mas. Kalau di Magetan ada sekolah bermutu seperti sini, kok golek sekolah liya-liya ngopo? Ya ning kene iki. Wah iya. Dadi pesan morale kuwi yen kene iki wis karo panitia dicawisi mic sing apik ngopo dadak nggawa mic kok Semarang. Nah. Yen kene ana sekolahan sing becik kenapa dadak sekolah ning sekolahan liya lah ngono. Nah, kuwi alasane wong ora nggawa mic ya kuwi. Oh iya. Wong lagi metu kok wis nyeneni wong. Ora saben-saben sampean tampil sakwise joget gending suwuk ki mesti yen aku luk salam para penonton kabeh ngenteni mergo wis udakara 3 taun kangen karo suaramu mergo anane pandemi. Aku percaya para penonton sing lenggah mesti do kangen karo sampean. Nggih napa mboten, Pak? Lho, ya wong jane iki aku ki wong ora adoh, Mas. Nadyan omahku ki Semarang ning aku ki jane karo wong kene ora adoh. Mergo aku duwe wilayah ning kene. Maksude? Aku kuwi duwe wilayah ning kene, gorang-garengnya mbek sapa? Kae gorang-gareng ki wekku. Kose aja ngawur lho. Gorang-gareng iki saurunge sampean lahir kono wilayah kono jenenge wis gorang-gareng lho. Kose, nah saiki tak takoni, gorang-gareng ki masuk wilayah ngendi? Magetan. Magetan iki provinsine apa? Jawa Timur. Jawa Timur ki negarane ngendi? Indonesia. Lah aku ki wong Indonesia apa dudu? Sak ngertiku kok luar angkasa kowe. Kok wong setiap warga negara duweni negara Indonesia. Mula wajib membela dan mempertahankan wilayah Indonesia. Hebat. Lho ngono, wong kowe kene iki lak daerah arit to? Arit. Daerah Bendo. Lho Bendo karo arit ki apane? Kaya padha gamane kowe kok. Gethingku ini mending ngangge plesetan kaya ngono kuwi ora. Aku ya gumun lho. Tulisane Bendo. Ning macane Bendo. Iki angele basa Jawa nggon kene iki. Kaya tulisane Joko ning macane Joko. Tulisane Eko ning maose Pak Eko. Ngono kuwi. Mula kari keluwesane cara mengucapkannya. Bener. Iki keluwihane basa Jawa tulisan Jawa nggon kono kuwi. Iki sepisan yang ngaturke selamat untuk SMKN 1 Bendo Magetan yang telah berulang tahun ke-21. Semoga semakin maju, semakin jaya, semakin mengembangkan potensi yang ada. Amin ya rabbal alamin. Ya aku lagi sepisan iki lho weruh sekolahan kok duwe hanggar motor mabur ya iki. Apa? Iki lak kaya lanut kono ki hanggare ya semene-mene iki sine motor mabur iki padha iki. Iya ki hall jenenge. Adate nggih kegiatan bersama, nggih olahraga mapane ya ana kene iki. Nggih. Niki luar biasa jarene iki ya hasil karya dari murid-murid sini, Mas. Betul. Artinya sing nandangi, sing merancang juga dari sini mung ya dibantu para ahlinya. Tur hebate SMK 1 Bendo ki Mas Gareng. Pancen yang dituju adalah satu yaitu prestasi, prestasi dan prestasi. Mula ora nyawang
bocah utawa siswa iki saka anake wong sugih utawa wong miskin iki ora peduli. Ning sapa sing gelem disiplin, bekerja keras dan juga berprestasi, itulah yang akan diangkat. Mergo sing jenenge bocah sekolah ana SMK 1 Bendo kene. Nuwun sewu, sama sekali tidak dipungut biaya sepeser pun. Lah kuwi. Pemikiranku ya padha ngono kuwi, Mas. Piye? Aku lak ya paling ora sithik-sithik ngerti bab sekolahan. Betul. Wong aku ki ditimbali piyai sekolahan karepku ya anggarane tak pres-preske to. Wong sing nyeluk ki sekolahan anggarane tak pres-preske. Bareng tekan kene geloku setengah mati, Mas. Kok iso gelo? Gelo jebule sing duwe gawe sekolahan ning sponsore ana Daihatsu, Panasonic. Kuwi sponsor kuwi. Iya. Toyota. Nggih. Ning ya ora apa-apa, kabeh mau ki pendukung sekolahan bisa maju yang didukung para pihak swasta seperti beliau-beliau ini. Iki nuwun sewu aku ngendi SMK 1 Bendo, SMK negeri. Saiki kowe ngerti SMK ki singkatane apa? Sekolah Menengah Kejuruan. Wis ngono tok. Cah TK iso jawab ngono kuwi. Ya. Lah nek kanggone gareng SMK ki piye? S kuwi sistem pembelajarannya berbeda dengan SMU. Nggih, dirungokke. Sistem pembelajarannya berbeda dengan sekolah menengah umum. M menitik beratkan kepada teori dan praktek. Betul. K keterampilan skill lebih diutamakan. N nantinya bila lulus siap pakai. Oh iya, buktine nganti tekan Jepang barang kuwi ya. Nah, iki ulang tahun kaping pira? Ke-21. Kowe mau menerjemahkan apa 21? Dua ki antarane guru karo murid harus satu sinergi untuk prestasi Indonesia. Kuwi. Terus? Ya kuwi mau. Dua ki antara guru karo murid ki lak loro. Terus menjadi satu tujuan sekolah desa rasa kota prestasi untuk Indonesia. Saya tak takoni 2 karo 1 yang dijumlah piro? 3. Itulah tujuan utama SMKN Bendo sini iki. 3 ki upamane? 3 itu menciptakan manusia yang ber-IQ tinggi, ber-EQ tinggi dan ber-SQ tinggi. Ampun dikeploki riyen. Artine apa? Ber-IQ tinggi itu artinya berintelijensi tinggi dengan kepintaran yang luar biasa. Ber-SQ tinggi itu spiritualnya utawa apa jenenge ibadahe menurut agamane ya top markotop. EQ tinggi ki emosional, tegese perasaannya para murid sini diisi tepo slira sopan santun lan liya-liyane. Oh iya. Mergo nuwun sewu jamanku biyen urung SMK ning STM. Pak Sugeng ki lho pirsa. Iya. STM ki sekolah teko mulih. Sekolah teknis mesin. Loh, ora yang biyen ki ngono STM. Isine mung gelut tok. Ning semakin kesini semakin baik, semakin gaib, mula jenenge dadi SMK. Nah, dadi sekolah menengah kejuruan. Semakin menjurus gandeng SMK Negeri 1 ini letaknya adalah di Bendo. BENDO. Jabarke. Kepala sekolah ini ora takon lho, kowe iso takon ngono. Neng ngendi-endi sing jenenge gareng itu kan menjabarkan huruf dan suku kata ngono kuwi. Oke, saiso-isoku ya Ki. Iya no. B, Bapak Kepala Sekolah seperangkat dan para alumninya malam hari ini mengadakan keramaian. Oke, mengke kajenge turu sik, Pak. Oke. Omong apa to jane kae? Nggih, sing rumaos wonten panggilan monggo.
B iki Bapak Kepala Sekolah seperangkatnya dan para alumni mengadakan keramaian hari ini utawa dina iki. Iya, Wadine keperluane syukuran ulang tahun yang ke-21 SMK kene. N Nanggap wayang hiburane. D Dalange Ki Cahya Kuntadi. terakhir O Ora keri ngundang gareng saka Semarang. Awakmu kok mesti katut to reng gumun. Yen wae tak rewangi koperku rusak kok. Wong jenenge hiburan ki aja tanggung-tanggung kaya SMKN kene iki. Dadi total wayangan nganggo dagelan iki kudu. Sing ngudokne sapa? Aku. Nggih. Aku ki yen ngomong ki sabda pendhita sepisan dadi. Heeh. Aku ning ndi lak omong wayangan nganggo gareng ora udan, ndi udan, ora to? Iki pancen siji kersane Gusti Allah, loro dongane para keluarga besar SMK Negeri 1 Bendo, sinengkuyung para kiai alim ulama. Aja gleleng ning kene sik. Sing ngomong ora udan perkarane ana aku ki sapa? Lah iki mau kowe adate lak mendhi kandha, wayangan tanpa gareng Semarang udan deres. Buktine bengi iki ora udan ngono kuwi. Lho, lha iki udan apa ora? Ora. Ora ya wis kok nesu. Sik, iki mau dirampungke pisan. SMK Negeri 1 Bendo. Bendo sampun. Saiki persuku Magetan. Nah, mergo sing rawuh ora mung wong Bendo tok, piyai sak Magetan kabeh tumplek-blek ana kene. Ayo. Magetan, mapane ana ing provinsi Jawa Timur. Bener. G. Iki sing rada angel lho, gel iki lho. Ayo kudu cerdas. Aku arep ngomong kok. Ge iki gelem wayangan apa ora ya Pak Bupati iki? Tanpa wayangan masyarakate gelo lho, Pak. Wis kondur ya Pak Bupati. Waduh sayang wis kondur. Ning aja ngono. Nadyan Bapak Bupati sampun kondur ning dawuh mau arepe mirsani lumantar YouTube. Nah, kuwi. Nggih, apa ngerti ya ana garenge mula kondur ya. Wedi yen tak todhong. Apa kowe sok nodong Pak Bupati ning Wah, wong malah sadurunge ngasta Bupati Pak Prawoto kuwi karo aku wis ngene. Wis akrab. Heeh, pokoke angger pejabat mesti tak kenekke. Tak gantol, tarik, metu sawerane. Wah, iya. Mboten nggih matur sembah nuwun mau wis rawuh kok, Mas. Nggih. Sing rawuh niki khusus untuk para alumni semoga di sana betah menjalankan tugasnya dan jangan lupa bawa nama baik sekolahan ini. Oh iya, jelas kuwi. Wong wis dipitoyo ya ta, dipitoyo ning kono dikirim yen cara Jawane wis dadi wong ning kono. Alhamdulillah saiki nyeneng-nyenengke gurune kan masyarakat kene. Betul. Wong bola-balik iki lak jenenge apa kene iki sekolah. Sekolah ki apa? Sekolah ki ya tempat pendadarane para siswa nggih ning gayuh kawruh lan ngudi ilmu. Nah, kuwi betul ning kurang tepat. Nek kanggomu sekolah piye? Seki sebagai tempat untuk mencari ilmu. Betul. Kolaborasi antara kepala sekolah, stafnya, guru-guru dan orang tua. Lahan untuk menciptakan orang-orang yang tanggap, tangguh dan tanggon. Ya. Sekolah terdiri dari guru dan murid. Guru itu gunanya untuk menyampaikan materi pelajaran ke murid. Aku yang ono tembung guru untuk memintarkan murid, aku kurang cocok. Pinter lan urane murid gumantung murite dhewe piye karepe. Dikek ono materi sing apike njara langit yen murite leda-lede ya bodho. Mula guru kuwi gunane menyampaikan materi pelajaran kepada murid. Ruangannya namanya kelas. Jadi guru ki bekerjanya di kelas. Apapun itu, ono kelas praktek, kelas teori. Ono guru, ono muridmu.
Lah piye to? Nang jero sekolahan lak ana guru karo murid. Guru wis kok terjemahke, saiki muridmu. Muda-muda umurnya. Ya genah, Lah, masa wong umur tua terus sekolah nang kene. Bener apa ora? Bener ya. Muda-muda umurnya. Ridho orang tua itu perlu sebelum menuntut ilmu di sekolahan. Wah. Jadi iya. setiap berangkat sekolah yo njaluk pengestu, ya perlu cium tangan orang tua. Ridhone orang tua itu baku. Iya. Ngono. Murid ki padha karo siswa utawa siswi. Yen siswa ki murid-murid kakung, yen siswi murid-murid sing putri. Rak yo ngono ta, Reng? Saiki tak takoni bedane apa siswa karo siswi? Siswa ki murid lanang, siswi murid wedok. Kleru. Yen siswa karo siswi iki bedane yen siswa bakale entuk bea. Ning yen siswi ora entuk bea. Mergo sing ngono beasiswa. Oh iya. Ora enak ya beasiswi ya. Ora ana mula lanang wedok saiki ganti siswa kabeh. Iya. Mergo siswi ra entuk bea. Nggih. Niki mung otak-atik gathuk mawon, Mas. Nggih. Dadi wong nggon sekolahan ki ya paling ora skill atau kepinteran yang kita keluarkan. Nggih, leres. Malah menika dipun sengkuyung sepenuhnya oleh Dharma Wanita SMKN 1 Bendo Magetan sing kepareng ngersakake lelagon Siir Tanpa Waton. Niki mau minangka pambuka wis diaturake. Nggih. Wah jan niki luar biasa nggone wong pinter kumpul dadi siji ten mriki. Penggemar wayang tumplek blek bengi niki. Nggih. Pun suwe mriki mboten enten wayangan, Mas. Betul. Niki pabrik gula Guranggareng mon pun 2 tahun mboten wayangan. Ora mung Guranggareng, kabeh pabrik gula 2 tahun ra wayangan. Mula kok hidupnya semakin pahit. Mas Gareng, Dalam yo, iki ada salah satu waranggono yang menjadi kesayangan Pak Kepala Sekolah. sinten, Mas? Nenggih Genduk Umi Hafifah. Oh, lah. Malah wingi iki nalika Umi iki siaran ana ing TVRI Surabaya, panjenengane kepareng rawuh nusul ana ing Surabaya, paring bebungah marang Genduk Pak Umi. Eko Suprayitno niku. Rawuh teng mriku. Iya. Saking le seneng ngoten nggih. Le kepengin memberi motivasi support kepada generasi. Amin, amin, amin. Ya Nduk, Lare kancanana Pak Gareng Semarang dikurmati nganggo tembang lawas cublak-cublak suweng. Dados. Oh. Jublah-jublah suwang kepeng keleteng Wamuka tutup kutel Pak pole rare sapa kuyu nelehake sir pandele kapok sir pandele kapok Jublah-jublah suwang kepeng keleteng Wamuka tutup kutel Pak pole rare sapa kuyu nelehake sir pandele kapok sir pandele kapok sir pandele kapok lagu lawas iki. Aduh. Piye nek wah tambah suwe iki tambah ayu bocah iki. Mula ya akeh penggemare iki ya lumrah. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah sae Kong. Kongi, Kong. Ora apa-apa, tegese sampean iki semune wis dielikke lumantar bocah bahwa jenengan ora suwe maneh bakal duwe putu. Betul, Yen dadi kong utawa piyai sepuh aja neka-neka aja aneh-aneh. amin. Wah aku diundang Kong iki tegese Mbah Kakung aku wis trima mergo umurku wis nyedaki 60. Ngerti tegese 60? Urung. 60 ki sejatine wis cedhak. Mula aku ora bakal neka-neka. Ya. Ya Mi? Nggih Kong. Ah, mbuh Nduk. Ya diajari sing apik pancen kuwi bocah lugu lho. Ya kena ngajeni ngundang wong tuwa, kena ngajeni ning aja tuwa-tuwa. Lah pripun? Pakde kek, kek, lek kek,
Aja kong. Lek, Pakde, Pakde. Pakde. Nggih, Kong. Wah. Ora anae wong tak kletak kowe. Ampun sia-sia. Ora jenengmu sing dawa sapa to, Nduk? Kula Umi Hafifah, Kong. Umi Hafifah. Nggih. Omahmu ngendi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak yang kono Nggih. Pulung Saged mriki Ponorogo. nggih. Ya, pulunge kutha Pulunge apa beda desa? Kula desane. Pulung Desa- niku desa. Desa Pulunge. Nggih. Saiki domisili sik ning kono. Sakniki wonten Surakarta. Ngopo ning kono? Sekolah. Oh, kowe iki ya sekolah to? Lho nggih. Sekolah ning ndi? Wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, mahasiswi. Mas, Mahasiswi. ayolah KCS kowe kok dinyang ra entuk. Aja ambak es marai adem kok ya. Nggih, ora. Mahasiswi Nggih. isi Surakarta. Nggih. Semester pira? Semester kalih, Kong. Oh, isih loro, hati-hati. Kowe cahayu, pinter nembang, penampilan apik, mahasiswi hati-hati Nggih, ya. Kong. Nggih. Akeh. Hati-hati lek cedak gareng ya, Om. Lah ya kon ngati-ati ngono lho. Yo ngati-ati ki tak kon jaga diri ya. Nggih. Ya cedak aku malah aman, aku wis ora tedas kok. Ya, Nggih, Kong. muga-muga dadi sarjana sing apik ya. Amin, pangestunipun. Cita-cita kepengin duwe bojo apa? Kula sak paring-paring. Kowe iki golek bojo apa ngemis? Ate sak nek maringi ngoten lho. Pancen ning kabeh ki kudu duwe target, aja sak paring-paringe. Oh ngoten. Berusaha dulu baru pasrah. Usaha urung kok wis pasrah. Kula pengen dipek Heeh. kula pengen digarwa bupati. Siswa budaya akeh. Malah bupati toprak ora. Ya nek ora apa-apa. Sapa ngeryen pancen rezekimu. Lah nggih. Kok terus dipek dipundhut garwa bupati, sapa ngerti ya. Lah nggih to. Lah sebutane Ibu Bupati Umi. Lah nggih. Waduh, terus ora nyinden kowe engko. Nggih nyinden kala-kala. Ya ora ana Ibu Bupati kok nyinden. Sing bayar sapa? Sapa sing kuat? Oh nggih. Nah, Nggih pun. ya ora ngene, sak paringe ditampa asal kuwi lumaku marang dalan sing Nggih, bener. nggih Kong. Ya. Wis di pacar kurung? Dereng. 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 Umurmu pira? 18. 18 wis pancene ngedu kok. Ya ben kuwi bocah apik lugu niate sekolah kok ora niat rena-rena kok. Kena jalanilah hidup sesuai dengan umurmu. Yen pancine pacaran ya pacaran mengko ndak gelo tiba mburi. Nggih. Ya, Nggih. yen pancen durung ana sing cedhak karo kowe, lak ono aku. Lah kuwi. Aku sing goleke ngono lho Oh maksudnya. iya. Nembang kok diteni Pak Ayo. Kepala Sekolah. Pak Matur sik karo Pak Kepala Sekolah karo Pak Eko. Prayitno, ayo. Sampeyan iki ditresnani lho, ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak Eko. Kula ngaturaken panuwun panjenengan sampun kersa nresnani kula Pak Eko. Panjenengan sampun kroyo-royo anggenipun tresnani kula ngantos manjeri duren sampai ten Surabaya lho Pak Dalang. Lah iya to. Lah nggih tindak TVRI. Sinden iki dipajeri duren Nggih. karo Pak Eko. Nggih, duren sak kerdus ngoten, Kong. Kowe ya gelem Purun. bragas. Lah kuwi tandha katresnan kok piye to? Iya, Matur iya, nuwun, ora Pak apa-apa. Eko. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Ambak jenengan badhe pensiun. Nggih, tetep Tetep apa? nanggap wayang. Oh ya. Tetep apa? Nanggap wayang, Pak. Oh iya, amin. Bintang tamune kula. Ngangge pelawak ora, Nduk? Muni ora, ya muni ora. Nggih mawon. Nah, Nggih. Nggih, pelawake Mas Gareng, nggih, palur. mangsaku grup iki panas. Monggo sampe wis ngene, kanggo ijole duren Nggih. utawa Pak Eko kroyo-royo
tindak ning Surabaya kuwi saiki nembang. Nggih. Ning njalukku ora mung kanggo panjenenganipun Pak Eko ning ya sing mirsani bengi iki. Nggih. Kabeh digur. Nggih. Bintang tamu kok seragame padha karo ora tamu. Lah kula bintang tamu amatir kok. Kok bintang tamu ki ana amatir barang to? Lho bintang tamu ora perkara kostume no, ning perkara karyane no, Reng. Betul ya kesenengane kok. Nduk ngene gandeng sampean wis ditresnani karo Pak Eko lan keluarga besar saka SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Saiki gandeng ning sekolahanmu lak diajari gawe maca pat, gawe syair, gawe cakepan to? Nggih, Pak. Ayo spontanitas utawa kowe gawe yo sing enek hubungane karo ulang tahun yang ke-21 SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Tembange apa pamane? Ayo. Asmarandono Semarangan. Asmarandono Semarangan. Ya, Iki ngrenggo babakan SMK 1 Bendo lho ya. Nggih. Oke, siap. Ya coba diaturke. Sekolah yang berprestasi. Oh, bahasa Sekolah yang berprestasi. bahasa Indonesia tuh. Mm-mm. Ya cocok. Karakter berbudaya. SMKN 1 Bendo. Hebat. Luar biasa. Piye Nduk SMKN 1 Bendo piye? Ayo. Mengukir sejarah indah. Muga-muga HP-ne baterainé entek. Pun kula ces kok. Wah, dites. Oh wis ngeces to. Segudang prestasinya Segudang prestasinya. Engko ditampani dangdut nyilih wirawiri. Ya, Gurune piye Bu Guys? Gurune piye Ayo. guru hebat siswa unggul. Ukara iki balenono kalimat iki gen cetha. Guru hebat siswa unggul. Oh, guru hebat siswa unggul. Nggih. Terus ke? Mengharumkan Nusantara. SMK Negeri 1 Bendo Magetan. Hebat. Ngerangin Sekolah yang berprestasi, berkarakter, berbudaya. SMKN 1 Bendo. Mengukir sejarah
mengharumkan Nusantara. Oh, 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 oh. Sekolahnya berprestasi, berkarakter, berbudaya, SMKN 1 Bendok. Mengukir sejarah indah, segudang prestasinya, guru hebat, siswa tunggal. Mengharumkan sekali lagi nyuwun tepuk tangan untuk SMK 1 Bendo Magetan. Luar biasa. Iki mau bawane Asmaradana dilebokke wirawiri ora ngrubah ukara ulon sukane ya pas. Kowe ngapa kok rene? Bintang tamu ya rene, sak modare kene. Ayo. Gajine beda karo sinden liyane. Bintang tamu kok kepengin dodok terus. Diajari karo Ya, Pak ini lho, Gareng ngono. Kepengin munggah derajat ya kudu gelem rekoso. Nggih, Kong. Nek ya bali meneh ngendikane Mas Yoyo, aja nganti lali sumber bakale ketiwasan. Nah, kuwi. No, mergo kowe iki sumbere wiwitan sing ngunggahke ya Pak Yoyo karo Buksi. Nggih. Kowe nyelukne bojoku bukek iki karemu piye? Jenenge sapa? Bu Kesi. Yen Bukesi tok iki kurang penekanan, yen Buksi iki Iya. Dagelane garing marang ya. lara atine. Iya. Ayo. Iki tolong disebutkan winggih untuk Uhmuh. Nah, Ponorogo telah membantu streaming ini dari panitia. Matur nuwun. Universitas Muhammadiyah Ponorogo. Nggih, Muhammadiyah Ponorogo. Matur nuwun panjenenganipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo kula grup Caraka badhe nyuwun gending setunggal sesideman utawi sambung wanci dalu angka kalih gubuk asmara versi jaranan. Disuwun Mbak Niken ingkang nyekar. Nggih, mangke kula aturaken ning ingkang sepisanan niki sesideman Bu Kesi kancanana anakmu Umi Hafifah. Mergo lagi awal-awal dadi bintang tamu ndak malah kekeselen. Ayo, kancanana. Dan ketok. Nggih. Ning kula nggih nyuwun disepoti Mataraman ya, Slendra Sanga. Oh iya, duduk, duduk. Tuk, tuk, tuk. Wong lagi ancang-ancang kok wis suwuk. Jare Mataraman. Wah, beda-bedake antarane sinden nom karo tuwek kowe. Mah aku Piye? ora komplit mah, era dawa aku ora marem. Tak iringi. Esi iki selerane dawa, ayo. Kak, pokoke gendinge kudu dawa, Ya. awas lah mbok suwuke. Ya wae ayo. Tok, tok. Tok. Rap. Tok. Kok sirep? Komen ngeglo suarane kok. Tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Tok, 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 tok. Apa enek kentongan kok larase saya cilik. Ben iki ketoprak ora payu kok. Wong Sugeng dalu Pak Sugeng Gareng. dalu Mbak Kesi. Nggih, sugeng dalu para pamirsa sedaya kemawon ingkang dalu niki tumplek-blek wonten gedung mriki nggih.
Kula niku saestu kaget lho dalu menika. Iki ketoke wong apa lembut ya? Loh. Iki menungso iki wong iki piyayi. Nggih. Kok lembut piye iki? Saking akeh lho dadi digerakke karo makhluk sing ora sebaene. Wes sego goreng wis kolu kok lembut. Nggih, intine. Ngene Bu Kesi, iki perlu tak luruske. Nggih. Sing jenenge penonton Magetan itu lain daripada yang lain. Nggih. Buktine apa? Nadyan iki mapan ana pawiyatan sekolahan sing nggone rada mlebu kudu mirsani kon kudu mlebu gapura mau. Ning parandene merga para pamirsa, para penonton litresna karo kabudayan, mula ora neh ora mokal kepareng nyengkuyung nganti semene akeh. Ini sebagai bukti adalah penonton Magetan adalah salah satu promotor lestarinya budaya wayang Indonesia. Leres Pak Dalang. Kene iki pedomane siapapun dalannya, yang penting dagelannya gareng. Nggih, mboten napa-napa. Ning jangan lupa sekedhik kula badhe matur Pak Dalang. Nyuwun sewu Bapak Kepala Sekolah lan Bapak-bapak Ibu-ibu sedaya. Sampeyan ngerti ra? Awake dhewe iki ditanggap ning sekolah ya. SMK Negeri 1 Bendo. Terus sekolah ini adalah pawiyatan, tempat pendidikan, tempat menempa ilmu. Betul. Ngerti gak? Sekolah sing ngadeg berdiri pertama kali di Indonesia itu sekolahan apa? Yang ngerti, heyo. Iki tak bedai. Sekolahan Budi Yang Utomo, Budi Utomo. Oh salah. Ya Budi Raharjo. Duduh. Budi Le. Senes. Jadi jangan pernah kita lupa nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Ya. Ada yang namanya pahlawan pendidikan yaitu Ki Hajar Dewantara. Yang mendirikan sekolah pertama kali di Indonesia inggih menika naminipun apa Pak, Bu? Taman Siswa. Nalika kula SD riyen nate cerdas cermat. Nah, kula niki salah satu bedhekane nggih menika pendiri sekolah pertama di Indonesia adalah Bapak Ki Hajar Dewantara. Mula enten pengetan tanggal 2 Mei adalah Hari Pendidikan Nasional. Aku taman siswa rapati yang ngerti wong ki jaman biyen aku kenalku taman juruk kok. Lho pun ngoten ini untuk membangkitkan spirit atau semangat kita generasi muda bahwa yang namanya pendidikan itu tidak lepas dari akarnya, dari pondasinya, dari yang pertama kali menjadi pelopor. Betul, sehingga betul. menjadi sekolah-sekolahnya berkembang di Indonesia seperti ini, maju seperti SMK 1 Bendo ini, itu karena tadinya dimotivasi, dispiriti, didasari oleh taman siswa. Betul, ning berdiri ngomong-ngomong sik bintang tamu kok deprok. Ayo. Saya kita bedai ya Pak, dia cerdas cermat toh. Mbiyen kan awake tahu diajar pendidikan kuwi tentang apa Pancasila dan taman siswa kuwi. Nah, kuwi taman siswa iku berdiri tanggal piro tahun piro? Aduh. Tanggal pinten? Umi ngertine Taman Eden kok kuwi malah. Sesudah Masehi. Ya bener, sesudah Masehi. Tanggal 3 Juli tahun 1922 manggone ning Yogyakarta. 3 Juli. Ya Nah, benar, 3 Juli. Jadi awake dhewe perlu berterima kasih dengan pahlawan nasional nggih menika Bapak Budi Utomo, nggih Bapak Ibu guru sedaya. Nggih. Nah, itu untuk mengenang sejarah. Jas merah ojo nganti lali sejarah. Ya, ora ana jas merah, onone beskap ki lho. Ning iki bener sing diomongke Bu Kesi. Saurarane beliau itu juga dosen. Jadi kepinterane pinunjul ya. Iki ibumu ya dosenmu ya. Ditiru. Ya. Kangkung. Jadi nasihat hukum. Ada spirit pendidikan yang napa digemakan oleh Ki Hajar Dewantara inggih menika 3. Apa? Ingkang pertama ing ngarsa sung tulodo kae lho, Pak. Oh, kuwi spirit taman siswa inggih. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, ngentut buri, tut wuri handayani. Tut wuri handayani. Nah, kuwi maknane kepiye? Tut wuri handayani. Aku guru dosen, sampean yo guru ning omah, Nggih. guru ning rumah tangga ya toh? Nggih. Ya tegese apa, Pak? Coba tegesno, Pak. Ing ngarsa sung tulodo. Ing ngarsa sung tulodo. Dadi bisa dadi contoh. Nggih. Jadi seorang guru pendidik itu Jadi harus mampu contoh. memberi contoh
ing madya mangun gong mangun karsa gong iki ngene Pak Anom ngawur ing madya mangun karsa karpe di tengah itu ada sinergi antara guru dan siswa. Karsa itu kan keinginan. Ngulir budi miwir pikir supaya mahasiswa utawa siswa mau cerdas pinter kaya murid-murid saka SMK 1 Bendo iki Pak Gareng. Tut Muri Handayani yo. Di belakang seorang guru harus mampu memberi spirit dan motivasi untuk kemajuan para siswanya. Betul sekali. Niku namung sekedhi ingkang saged kula sumbangaken kanggo pangemut-emut kemawon tumrap generasi muda anak bangsa karena apa? Pendidikan ini adalah tolak ukur. Sukses berkembangnya jayanya sebuah negara itu dipengaruhi oleh salah satunya adalah faktor pendidikan. Ngoten nggih Bapak, Ibu. Sakniki kangge menghibur warga masyarakat, ayo awake dhewe nembang. Nembange apa? Sesidemana. Oke. Sesideman Jo, ayo Jo. Nggih, niki sebatas tembang. Nadyan to wonten sekolahan nanging lak sing mirsani menika multi gitu. Betul. Dados sedaya pamundhut dipunaturaken. Leres Mas, leres. Yo diwiwiti sing ibune sik, Bu Kesi, yo. Ibuke? No. Nggih, Pak Dalang. Aku manut bengi iki kan sampean kan dadi bosku. Senadyan nang omah bojoku ning bengi iki bosku. Senadyan aku mang yo mbok lolokke yen aku yo tak terima-terima. Ya, coba ning omah mbok kremus. Iya. Yo.